Saya masih ting ting, dijamin masih ting ting, sama sekali diam. Siap. Weh. Apamu salah celok. Namu. Tonggoku kunamu sing gawa el sapek karo wortel. Selamat mamel. Kamu itu bisa berbahasa Indonesia enggak? Bisa berbahasa Indonesia enggak? Ini kawasan apa selamat mamel? Hong ulun Basuki Langgeng. Aja lawakmu ngono. Ini kompak nek aku ngomong iki kompak. Larian rek Rika. Ison. Piye? Benda bisa ngocak mendura blut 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 men. Ora apa, Cel. Betul blut blut bener. Malah cuma pagi mo. Blut blut tak kecepian. Ya beding-beding kok ben. Bener coy, tantaretan pijar jago. Ah beding-beding kok ben iki pasuruan. Pulang balik beding-beding kok beding-beding kok iki. Iso ku kuwi jangkrik. Iso ku ya kuwi. Iki luar biasa. Luar biasa. Teng daleme Bapak Gimun. Wis dibayar apa urung? Wis di DP. Wis, wis. Ora apa-apa. Bapak Gimo, Bapak Gimo. Oh iya Pak Gimo. Nanggap sepisan ro ngapal ta telah wis bolak-balik apal. Iki Bapak Gimo tenan. Pak Gimo wong sing gedhi dhuwur brengose sak kentol. Brengose sak kentol terus mangane piye? Ya mangane nyelepet. Pak Gimo tenan to. Pak Gimo. Walah kowe to mo. Apamu iso? Heh sing mamok-mamok iki lho. Gimo iki aku kenal kene. Sing nandur kentang kene lho. Kentang Pak Gimo iki sayur. Berarti duduk Gimo kuwi. Duduk. Berarti Gimo B. Ya, wakmu Gimo B. Iki A. Kuat nanggap. Seni janger seribu doyok pangestui. Kleru. Sekuat nanggap. Iki. Campur sari guyon maton ini luar biasa. Ya, mau ngisah sastra dewa karo. Kuwi lho Pak Gimo. Karo Ibu sapa? Ibu Sutiani. Ibu Sutiani sama. Iki wis mau tegas. Pak Gimo. Luar Gimo. Biasa. Gimo. Loh. Nah, iki gak iso ngomong-ngomong. Iya, apa mau? Gimo. Iki mau teges lan mau arti. Artinya. Gimo, giat bekerja. Giat. Giat bekerja. Mo. Kaya ngene iki. Mo. Nerimo. Apa-apa rezekine saka sing gawe urip, sakmene yo diterima, sakmene diterima. Tapi alhamdulillah bersyukur iso nimbali awake dhewe kaya ngene. Luar biasa. Tepuk tangan coba Gimo. Pak Gimo matur mbah nuwun Pak Gimo. Wah, luar biasa. Meskipun jalannya seperti obat nyamuk. Munyer-munyer. Ya ora bikin mumet, bikin mumet aku ning kene tak memburi ta? Apa nek nuwun sapa pipis? Wah, golek nggonku kangelan sampai kademen paling ya. Waduh, nganti wetengmu loro mau. Loro aku. Nah, makane weteng loro iki ngombe oskadon. Lah alah, weteng loro kok oskadon. Loh, ben ra mikir nek wetenge loro. Apa ya? Ben ra mumet. Ngawur. Iki Pak Gimo. Ya. Bu Sutiani iki bagian awakmu. Sutiani. Su. Nungguin ya. Ojo nganti elek. Ora. Su mrambah marang sapa wae. Masa ana iso iki. Matamu. Tam nyapa mbok ngene-ngene ne. Wis sing senenge ben awake dhewe perdana iki. Supriya. So Sutiati. Sutiati. Su mrambah marang sapa wae sanak kadange. Ti ati-ati yen nyekel duit. Luar biasa ya. Ngestiti yang nekel duit. Nah Pak Gimo ini mesti dono wewe luar biasa. Neng Bu... Siapa ini? Bu Sutiani. Bu Sutiani ini ojo ke mas, mbok sak mene bae sing diparingne ojo kabeh. Oh ngono. Sosialis. Wong wedok ngono kuwi. Wong wedok kuwi lak iso lak wong wedok tenan tet ojo ngerokok to mas. Rumpokno to rokok lak rumpokno sedina umpamane 10.000. Dilumpukne sesasi wis dhuwit pira. Oh, dilumpukne rong wulan dhuwit pira. Setahun iso tuku mobil, iso tuku kendaraan. Contone kalau tukang kendang ra ngerokok sampai saiki utange oke. Okay.
Sing pentinge mbuh rokok mbuh ora iki sing penting awake dhewe. Ngating-ngating. Iku mau lak suti. Ya, ya. Yah mene wis dandan cantik. Sebab tamune akeh. Ngono lho, Dad. Ni niat iki nanggap Dion maton ki niat ado-ado awake dhewe ditekani teko Blitar. Teko sampai tekan daerah. Sama lah kata kene iki wis sapa? Iki daerah ngger. Gunung Kidul. Aimu mesti rapal kowe. Kowe mesti rapal kowe, Gas. Kandang Sari, Kandang Sari, Kecamatan Muloloyo. Yo. Kecamatan di mana? Ya. Kecamatan Tosari, Tosari, Kabupaten Pasuruan. Luar biasa, terima kasih. Penonton berjubel luar biasa. Sing guyu akeh, sing tepuk tangan akeh. Sing nanggap kok pisah niki gumunku. Mangkane iki aku lak ngomong ning ngakmu, ning dindi iki nanggap ora usah larang-larang. Sing ngomong larang percil-percil iki umume larang-larang percil-percil larang. Sing ngomong larang sapa tak takoni lambe. Dulur kene. Murah. Murah iso kok ngendi? Nanggap biyen maton percil iso dikredit. Mulih sik oleh helm karo jaket Honda kamu. Carane piye? Carane piye? Ya carane umpamane nanggapmu lak napa? Ulan sulas Agustus, sulas. Ulan pomone, regone piro? Pon regone 50 pomone ya. Ki 50 kanggo sapa? Lho, ki dulur apa wong liya? Ya wong liya karo dulur iki beda to, Dad. Lah pomone dulur dhewe kaya Pak Gimo iki karo dulur. Lah ngene lho, Dad. Lah pomone wong liya ngono, lah wong awake dhewe ukurane wong liya sik ae. Wong liya ibaratnya piro? Pomone wong liya standar standarte yes. 45 ning 50. Oh, nek rene iki. Lah wong liya. Lah aku dulur beda. Nek dulur opo? Aku dulur 85 ning 100. Pakai men alung nek dulur ta timbangane wong liya tenan berarti dikredit yo kena kredit carane umpune aku nanggap saiki bulan iki bulan papat bulan papat nanggap berarti duwe gawe bulan 11 bulan 11 duwe gawe bulan 11 duwe gawe saiki bulan pira bulan papat ngene iki ndang di DP rego 40 umpune ning 50 bulan papat DP sik selawe ngono carane ya bulan 5 DP selawe lunas kan awake dhewe. Ya lu orang kredit. Orang kredit ya? Nyicil. Ya beda ya, kleru aku berarti, kleru. Kleru. Iki Pak Gimo iki luar biasa. Hajate Pak Gimo. Manten mantu. Apa tegese manten sing ning kono kuwi kok diropia-ropia di luar biasa di jenengne kuade. Apa manten lanang kudu iso dadi kuade. Wah, apa Mas sapa jeneng? Mas Gimo. Eh, manteni lho. Oh, kene tuh Wisnu. Mbak, Mbak Wisnu, Mas Wisnu kudu iso kuade Mas sampean. Tegese kuade. Kuat tur gedhe. Weh, mesakne Mbak Suyin to. Ora apa-apa pertama peri suwi keri. Ora masalah. Maksude piye? Kuat tur gedhe iki maksude. Maksude kuat atine gedhe atine. Nyambut gawe sing tenanan. Aja nganti melok maratua kaya aku. Ngono. Aku iki tenan ret aku mbiyen mantenan ngene iki melok maratua bosok uripku. 5 wulan 10 wulan ndak apa-apa. Ora apa-apa. Genep 3 tahun. 3 tahun maratua ngelu ndak se aku ora tau mbadok ora tau ngono. Wadhe kuwi eneke ana kursi. Kursi. Di apa ke? Lali. Kursi diukur sikap semuanya itu diukur. Oh. Dadi sama barang pomane Mas. Mas sing lanang ki manten lanang ape metu ki diukur. Iki engko bojoku nesu apa ora? Manten wedok ya ngono metu ya ngomong sik karo sing lanang diukur. Iki engko aku diseneni wong lanang apa ora? Enek kursi ngisore mesti digelari karpet. Karpet lak mekar terus ndang mepet. Apa? Apa? Digak ta aku mesti. Sik tak goleki sik tak goleki. Tak goleki sik tak jangkrik lho kuwi. Mekar terus mepet. Lah, mekar tegese mekar pikirane urip sing positif mepet marang Gusti dimen urip bisa mulya kok iso ngotek bengi iki wis tetet pokoke dibayar aku ngene iki ngono lho tak omongi ora dibayar ya ora dibayar lemen lho nyapa koyo ngene iki masamu aduh-aduh kuwi nek carane awakmu akmu apa meneh saiki omongmu celenco ini aku ngelundas omongmu selencu nek cara aku ikuti protokol kesehatan iki kena kanggo manten manten 5M 5M apa iki apa nek lho nyapa kowe nganu paino lho paino sapa Mas Soni oh iya Mas Soni iki Mas Ditek e 5M mengikuti protokol kesehatan kena kanggo syarat manten iso dadi
keluarga sing bahagia, harmonis. 5 M yang pertama. M yang pertama, minta restu doa orang tua. Luar biasa. M yang kedua, menjalin hubungan erat dengan antara keluarga mertua karo keluargane dhewe, bapake dhewe. Weh, istimewa. M yang ketiga, mendidik seorang istri ben urut karo wong lanang. M yang keempat, nek wis dianak ayo dibina, membina anak ben anak iki ora apa nglamak karo wong tua. M yang kelima, menabung kanggo masa depane. M yang keenam, limo. Terus nih kah aku terus kudu iso. Mantu aja nganti nglamak karo mertua. Kok wakil tetep. Lah tugeng tindak, sugeng tindak para tamu undangan. Benjing lak nanggap buyon maton kula pasrahne teng gene Pak Gimo. Matur mawon. Matur nuwun Mas Bambang, matur nuwun Pak Slamet. Sopo rek? Mosok ini jeneng gak ene jenenge Mas Bambang. Oh iya enek mesti. Luar biasa. Acara pada malam hari ini luar biasa. Makanan penuh. Wah. Penuh dengan penyajian luar biasa. Wah, ya wis enek. Rotine sampe kademen nguatos tetet sampe kademen. Jangkrik tak pangan kelotak-kelotak. Aku ki tenan Pak Tet karo Pak Gimo kuwi wis ngaku dulur sebab Pak Gimo kuwi nak ngirim sayur ki ning daerah Kediri. Oh. Berarti lewat donmu ya. Yo iya no. Sok mampir ning omah dadi karo Pak Gimo koyo keluarga. Lah terus awakmu ngene iki becek ora? Jangkrik mbok malah omong ngono nyapul. Wis awakmu jare ngaku keluarga becek apa ora? Ya engko muli. Biasanya awakmu iki ngukur umur becek. Iya awake dhewe buwuh. Lah kene ngarane apa ya? Buwuh apa apa ya? Buwuh ya? Buwuh. Buwuh. Lah buwuh ki ndelok-ndelok umur kuwi lah aku. Lah umpamane saiki umur apa nyunati, umur 30. Sunatan sing duwe gawe umur 30 lah aku buwuh ndak-ndake ya 1,5 juta. Luar biasa. Ning 3 juta. Iki umur 30. 20 3 juta lah. Nah, umur 50. 50 ndandake ya 750 ning 500. Oh. Lek umur 75 mendhuwur. 20.000. Sebab ya apa? Engko lak bali, lak bali ora ngeludas e. Ora nutut. Ya ono. Kita hibur pada malam hari ini. Lagu-lagu sama guyon maton itu istimewa. Apa meneh sinden-sindene? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cacah 7. Ini 7 sinden luar biasa. Belum saya, ini yang iso nyinden tekonono sitok-sitok sebab guru vokal ingsun. Tenang, ora tenang. Ora percaya. Kowe ora percaya. Kowe tenang ora guru vokal awakmu. Nada Mas ini sinden ae 7 iki sing mbelajari vokal iki. Nadane Mas, nadane. Nadane vokal kaya aku ngene iki lho. Gila. Dino dino riko suku riwaba. Dino dino sing tak iki luar biasa. Iki laguku iki. Hamko amise curalo. Dilmen hati tung tubalo. Dino dino riko syukuri wara. Dino dino sing tau riko sayang. India campur banyak. Masa tuh? Hamko amise curalo. Dilmen kati tung tubalo. Ya sini wong Banyuwangi lho, Dan. Dino dino riko syukuri. Asine wong Banyuwangi. Lagu iki kuwi kabeh. Berarti sinden iki ya iso ngono kuwi. Iso kabeh. Nuwun sewu, mohon maaf. Kalau saya bilang mohon maaf. Jadi sinden iki isone pinter. Ingsun. Lagu njaluk lagu ndi kowe? Berarti Rika. Reang. Dijajal, dijajal. Lagu sing apa? Lagu sing apa? Dadi apa? Loro pikir, loro pikir, loro pikir. Delok to, volume lagu itu seperti saya. Loro pikir lo jangkrik wis ora iso. Eh, masukin aja sel tak delok. Dadi loro pikir, dadi bingung hati. Dong sing dianggap
piatin isun kesek sorosa timbiang ngenes ewekan ke pulau soro standar kedat standar kurang iki standar delon ya dadi lo belum dadi ngono dadi rodok ngereng nek kowe ro sotik ro kowe lek sing rambuté gimbal iki ya iya iya kowe kan anak lho aku lek cethok aku ngene lho nek sebabnya nyapa kowe sotik enek cethok lho Mas Percil ngene lek kok iso koyo ngono ki nyapa ya oh aku biyen kan gendeng dadi kan dhewe wedi karo aku goblokmu ki lho karo Mas dadi lho gendeng toko sotik kowe ya iya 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 piye mau ngarepe piye dadi dadi loro terus lu ngono kuwi dah aku. Paham kowe kudune. Huruf vokal ingsun tibake lagi lho. Lah kuwi ora kuwi. Lah lek laguin anu apa ki lagu Madura? Salam Kerong. Hisamu. Boen. Tas iut. Seteng dua telok empuk cel. Empuk ndasmu ya. Wah, terus. Dua-duangi. Ayo iso, ngomong ki serba iso. Depak agi. Ya ora? Aimu. Angkemu yo lho. Salam kerong. Kerongkongan. Awakmu sing ral anu lek. Aduh, awakmu ral apa kayak India piye? Ral Madura piye? Madura, Madura, Madura. Iki lho pinter. Luar biasa. Pak Kuntet itu adalah penyanyi dangdut. Dia sudah lama bersama New Palapa. Sudah ya. Bakul bakul kaset ya. Ora apa-apa dah sementing karo Palapa ra kita bakul kaset. Dueli Siratin Mani. Pak Gimo pun Pak Gimo. Pak Gimo. Pak Gimo. Pak, sampean aja guyub kowe lho itu. Lah kowe ngenyek. Kowe iki ngenyek lho bojomu ya padha. Aduh ale. Kok kurang-kurang dur, kurang dur, kurang dur, kurang dur. Ki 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 ki. Aduh ale. Selatin mah. Kula nek. Aduh ale. Siratin mani bagi songku labimu sing biasa mas biasa penuh ekspresi mas songku mas ngono ya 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 manis bagi songku tingkah kulina Terus, iki lho. Membuat aku jatuh cinta. Ral, ral yang lain, ral yang lain, coba, coba. Kalau kesukaan sini kalau nggak salah itu lho, Tumio. Tumio, apa itu? Tumio itu bakul kentang. Tumio, iya itu lho, itu lho, itu lho. Tumio, Tumio. Nehi, nehi. Kentang wortel ala iso muwi to enekane. Ayo coba ayo. Langsung rang. Iya. Kok ngarepno? Tiripin habare nek isa kate terebina kawacutine. Tepuk tangannya mah luar biasa. Suaranya itu loh. Khas banget gitu loh. Coba yang sana tepuk tangannya mana? Woi, luar biasa seperti telak kucing. Tujuh sejuta karo jayengke tugutnya sehiko jayengke juga tukitun hiho geblak buat habitun kiko cinta kiko habitun kiko oh cinta
dari hasegi habitung kibo sumral sukok suwe nek sune lho jenengan Suharsono ral ral tumhi sinden ya sindi ngaleh ngaleh mesti bagian sinden ngono aku ora ngono pak ngono pak gantian ngono lho ya entang kowe sing pak dolah kuwi lho pak dolah dolah kowe genteni genteni jeneng tet sisuk enggak penak tetes sepatu eh kowe sing dhisik ya kena ya jal sing dhisik lho ya sing cantik dong yang mana yang mana sing sing putih nyon sewu wah nomor telu jangmu aneh Cici, loro, niki. Niki nggih. Nggih, nggih. Cokoter, pun. Nomor papat. Nomor saya nomor papat 750 sak jame. Eh, tak sing nomor. Nggih, siap, siap. Oke, ngono siarno. Berarti nomor nomor 3 nggih, siap. Yo. Yuk. Nomor papat. Papat. Bareng-bareng hadirnya masih bersama Guyon Maton Cak Percel CS, Bro. Yuk, hadirnya artis kita yang luar biasa. Mbak, lho, eh kleru. Nomor piro? Nyapa malah nggawa desel iki lho. Ya, krek tenan. Yo nomor 3 nomor 4 ditarik dengan vokalis saya. Oke. Nadane A istimewa. Gundul gundul. Leru kamu. Yang mana? Si iki apa iki? Loro ya. Telu karo papat ya? Oh, dua. Telu karo papat. Ya, aduk ini. Karo Om ya sini Pak Om. Anggi karo pitan. Coba lagu yang kekinian, lagu yang sekarang lagi viral-viralnya. Apa itu dong? Saya masih ting-ting. Coba lagi. Nadane. Saya masih ting-ting. Itu. Bisa berapa ya? Nah,
saya masih tipis. Iso. Dan kamu coba, ayo. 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 Lene saya kamu. Ayo ayo. Mbane karo koyo koyo karo Mbah Di. Ayo. Saya masih ting ting dijamin masih ting ting. Terus deh. Kowe kudu ngerti lan kudu paham. Anggi ki ijek kena. Oh, gitu. Coba yang itu. Bener banget. Ya iki. Hai gum. Ayo ayo. Saya masih ting-ting, dijamin masih ting-ting sama sekali. Dicoba diiringan sudah sekarang ke depan, ya. Iya kan? Orang mau miring. Iya dong. Tangan tak ke depan. Iya iya. Ya. Ayo ke depan ya, saya. Jalan om saya ya. Ayo. Saya masih dijamin masih sama sekali. Coba seperti satu ini. Satu apa dua dua? Satu satu. Sing apik tenan ku ya. Kuwi calone anu jagoku ya. Gimana ini? Saya dulu? Iya, kamu dulu saya. Oh. Sini, sini. Hadap sana ya. Oke. Okay. Hadap sana. Seneng gue. Masa aku. Ayo. Harusnya ya harus itu waktu. Enggak, hadap sana aja. Hadap sana. Ayo, ayo. Coba. Tiga. Kamu enggak usah nyanyi. Ayo. Gimana? Tangannya di atas. Oke. Okay. Saya masih ting-ting. Eh, itu miring. Gini loh, dok. Saya masih gimana ini, sih? Telepon ana Pak Gimo. Enek kamar lelekan ora tak warani. Kamare iki lho. Ngene lho Ndok tak omongi. Lah ngene iki miring maju ngene lho. Saya masih jadi alo. Aku enggak bisa kayak gitu sih. Anu, kudu pengalaman dulu. Lah ya. Mau dibawa kemana? Aku kula no toilet-toilet sing dibawa kemana? Lah ya. Ayo, harus bisa, gimana, bisa. Ayo, ayo, maju ya. Nah, yang ngono, ayo. Saya masih ting-ting, nanti jamin masih ting-ting, sama sekali belum berkenalan. Apa sih? Ketawa. Gitu, benar, benar. Bangiler. Nanti dimarahin Mbak Di loh. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, Mbak Di saya bilangin. Gini. Wah, ini kecil-kecil tapi lopak letek. Kamu sini. Okay. Ayo, ayo. Tangannya di atas. Oke. Okay. Yuk. Saya masih iki coba kene iki. Duh, berarti. Jangan dikitukan. Kenapa? Nanti kalau bunyi ini bisa nyaut. Ini nanti kalau kamu taruh depan suaranya wuk wuk wuk. Jangan ditaruh. Coba. Sini, ayo. Sini. Anu di bawah aja. Ayo. Oke. Berbahaya. Ayo, maju ya. Saya masih dijamin masih ting-ting, sama sekali gak kena. Gini, cari lagi ya. Saya. Rene. Anggi duduk. Tuh, bahaya. Gak salah lagi. Ber. Udah luka. Berbahaya ini. Leru kabeh. Loh, wah, sesuk aja nggae sindan iki dan liyane. Iso bablas rono. Ayo. Ayo. Tangannya di atas. Ayo. Ayo. Oke. Saya masih dijamin mas. Jangkrik tenan kowe iki. Ki baute dol paling ngene lho, Nduk, tak omongi. Aja banter-banter. Alon lho, alon. Kecer kabeh kok malah. Alon lho, saya masih. Nah, ngono ae lho. Sing penting iki penghayatan. Alon sayang. Ayo. Saya masih. Dijamin masih. Sama sekali. Pegang sini, kenapa pegang? Aduh. Aduh. Coba. Nah,
itu gerak mencuci piring. Duh, kok begitu? Nanti ada Pak Dolah, weh. Goyang bude. Net. Obat aku. Ini yang tukang nyari sinden itu siapa, toh? Bedos ini. Wah, nah, tangannya di atas. Boleh ayo, jangan di sini lagi, jangan sini. Ya, ini. Oke, lo, oke. Yo. Ayo. Saya masih di... Kalau ini kayak iki ketok wong pengalaman karo ora iki delok to goyang. Iya iya iya. Pengalaman tenan. Iki mesti luwe kok siji. Ayo. Ayo, aja guyu tak tapok lambemu malah. Ayo. Ayo, saya masih istimewa. Das istimewa lagi. Eh, jajal, jajal mana? Jajal. Jajal, kok ngarep delok. Ayo. Saya masih istimewa. Istimewa. Ayo ayo coba coba ayo coba ayo. Ayo coba tangannya di atas. Saya masih dijamin masih sama sekali. Gak kena. Hah, ngono carane ceklek kabeh. Sapa to ya golek sinden kok ora iso kabeh. Duh. Harus pengalaman ya, harus begini loh, gini loh, tak warai sih, ya. Saya masih, jadi kan perasaan, dijamin masih, sama sekali. Pengalaman kan loh. Alon tapi pasti loh, Jo. Gitu loh, Jo. Ayo. Mesti ke pagi mau delok. Ayo. Itu sampai, eh. Ayo, Alon. Tangannya di atas. Saya masih istimewa. Bagaimana kalau ini? Luar biasa. Nyelot lemu bocah ini. Saya masih dijamin masih sama sekali. Wah, kleru setire balik. Gak kena. Duh. Wes, gelem gak gelem sing gedhi iki, Tet. Oh, iki kirung. Ini. Ah, lah iki lo kena. Nah iki. Nah, nah iki. Bocah meneng iki mesti ra kleru. Meneng tapi niteni. Indut iki ora kleru. Lah diomongi. Bocah meneng iki ora kleru. Indut, hadap sini. Winda hadap sini, tangannya di atas. Oke. Okay. Yang satu di atas juga. Oke. Okay. Yuk. Saya masih dijamin masih sama sekali. Aku lah wis omong. Tet, tan liyane iki ndak iso. Yes, kowe terpaksa. Aku mesti iki kok mau. Gini, sangat terpaksa ta ya. Iki di hari itu telah gugur pahlawanku. Mendaki gunung, mencoba ruah. Majulah dia. Dia adalah seorang pergiwo. Iki sih ngerti iki. Arek-arek iki gurune ya iki. Warana. Adep sana sayang. Warana. Ayo goyang budhe. Ayo. Aku masih dijamin masih sama sekali. Kamu harus bisa ya. Kamu YSMC harus bisa. Coba, ayo coba. Tangannya di atas. Tangannya di kepala.
Jangan nyari kepala. Yuk. Saya masih dijamin masih sama sekali. Ada yang baru lagi, anggota. Wadalah. Mana Pak Simo? Pak Gimo. Pak Gimo. Wah, Pak Gimo iso ning piye ta? Selamat malam Pak Gimo. Selamat malam. Saya masih saudara dari Pak Gimo. Iya, namanya siapa? Nama saya Pak Gimun. Oh iya iya. Iya Pak Gimun. Sudah 1 tahun saya tidak pernah tanggapan, kumis tidak pernah saya cukur, Mas. Oh, jadi seperti ini ya, Pak. Iya. Brengos iso meret lho. Ya iya. Ini kumis asli? Asli, Mas. Coba saya lihat. Boleh ah? Asli. Masa kamu enggak percaya? Enggak, biar semua tahu kalau memang itu kumis asli, Mas. Ini asli. Lihat. Kalau asli coba lihat. Ada. Apa enek kok sok kumis? Bilang kepada Pak Gimo. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Langsung disingkat. Lha kok lo ndagelnya apa nggo? Ini gelang bingel sejak saya bayi, Mas. Sudah dipasangkan sama ibu saya. Iya. Wih tetenger. Tetenger. Masyaallah. Ben ora ilang. Iki dadi ket bayi. Jare kula anake jaranan kok sapa. Dhisik lintingane siji. Bareng aku gedhe yo tukul uwake. Terima kasih pada Terima Pak kasih Gimo. Bapak Gimo dan juga Ibu Sutiani. Bener ya, Mas ya? Mbok. Loh. Mosok aku ra. Aku duduk grupmu. Klambine beda. Oke, oke. Ngono lek. Sik. Woi yo. Nur, sapa to? Nur. Sopo kok Nur iki lho rumah saku. Terima kasih kepada Bapak Gimo yang sudah memanggil kami dari segenap kru panti asuhan. Iki nyapa to kok panti asuhan. Lah klambine kembar kabeh ora panti asuhan ra. Campur sari lak ragat yo ngene iki. Oh iya campur sari guyon maton. Semoga kita semua selalu diberikan kesehatan, terhindar dari berbagai macam penyakit. Contohnya penyakit COVID-19. Yo wis mudak Mas, ngolas iki wis 2021 lho. Oh iya wis. Saya datang ke sini ini mau menyelidiki, Mas. Iya. Karena saya kan dapat warisan dari orang tua berupa tanah selebar 1,5 meter. Hektar 1 hektar. Hektar. Bingung. Aku pengen ngerti resepe. Neng kene iki Pak Gimo oleh nandur kentang kok iso sukses. Aku arep pengin ngerti resepe, Mas. Lah nyapa? Lah soal aku ning kono, ning daerah Blitar. Iya. Sawah sing ombo sak ngono arep tak tanduri pari iki diseneni bojoku. Ya diseneni lho tanduri pari lah ora tau roh krungu soal anu lagune Didi Kempot. Lah nyapa? Tandur pari engko tukule suketeki, tamongi. Aja ditandur pari. Kuwi lagu. Lah iya. Pari sok kalau mongso rabuke larang, sok kalau mongso kena udan banjir terus mati, kena omo dipangan wereng. Wis mbok jajal lombok. Wis tak jajal lombok. Lombok barang yang ngono Mas. Lombok udan-udan bosok kabeh. Wis terus mbok jajal buncis. Buncis wis tak jajal. Jajal bayi. Nyapu kok nandur bayi lho. Nandur bayi lho penak empu. Akhirnya karo bojoku dikei resep Mas. Ora usah nandur pari, tandur kaya wong piantun kene iki daerah Tengger, ya. Piantun Sarangan, ya. Tawangmangu kon nanduri kentang. Oh. Lah nyapa to Dek kok kon nandur kentang? Ngene lho Mas, nek sak mongso-mongso kathokmu suwek kentangmu metu, lambemu lho. Lambemu mengandung formalin susu. Piye lamu? Jajal piye lamu ngomong tandurana kentang. Lah yo tak aku arep nandur pari ora oleh. Lah nyapa kok ora oleh? Ngene lho Mas. Enak tanduri kentang ae. Lah nyapa do ngene lho Mas, nek sak mongso-mongso kathokmu suwek kentangmu metu. Ha, kuwi engko terus mecete, ngono to karepmu. Omongane kok gak penak. Omonganmu keliru. Jelasno. Iki lho sing pengalaman nandur kentang ning kene karo Pak Gimo iki. Ning kene iki. Ngene lho Mas. Tanah iki sak meter, 2 meter. Lho. Kok cilik men to?
ngene lho, tandurono kentang, kentang kuwi penak. Sak mongso-mongso katokmu suwek kentange metu. Kuwi engko mesti melenos. Kok omongane gak penak to, Mas? Melenos. Ngene lho, mongso-mongso. Ngene lho. Mas, aja tanduri apa-apa. Nek pengin sukses tandurono kentang. Kentang. Sak mongso-mongso kentangmu metu katokmu suwek. Marabok kali. Kentangmu metu kanggo tuku katokmu sing suwek. Ngono lho. Lah. Panenane kentang metu. Lah kok sak mongso-mongso katokmu suwek kentang metu. Sak mongso-mongso panenamu kentang metu katokmu suwek. Engko mesti kentangmu mecete. Gua kosong rumah saku kosong. Aku ya ora lali Mas, matur nuwun dumateng Ibu Suliani. Sutiani. Ibu Sutiani sing wis ngekeki daran kanggo kanca-kanca. Terima kasih. Luar biasa. Nguri menune komplit. Apa aja? Endi wong mburi tembok? Maksudnya ning mburi nggon rias. Oh, panganan cemepak, enek es kopi, es teh. Kok es kabeh toh? Kopi ya kopi panas. Baik, saking ademe terus ati es. Iya. Kene soto wadem, rawon adem. Loh, tapi ora apa-apa. Iya, Mas. Luar biasa. Enggak apa-apa ya. Kamu di sini disuruh apa? Loh, aku ngene enggak pamer, Mas. Ngene-ngene aku pencipta lagu. Lah sampe nek nyanyi-nyanyi model ngene iki biasa. Iki sing nonton ora mung dewasa, wong tuwek, cah cilik-cilik ya enek. Piye carane awake dhewe iki menghibur cah cilik seneng? Wong dewasa seneng, wong tuwek ya seneng. Lagunya apa? Aku lagu si, lagu telu tak dadekno siji. Wah, lagu si telu tak dadekno siji. Kabeh mesti seneng. Minor. Saya masih ting ting. Duduk. Sing anyar sing ngene. Rata ta ta ta. Selek Pak Bambang digawe sopinya. Sutresno basa. Ora tau delok TikTok, ora tau delok TikTok. Hei, Sutresno Bosok iki kuwi apa kok Sutresno Bosok kuwi lho. Rata ta ta ta. Singit Pak Bambang digawe sopinya. Sutresno Bosok. Kuwi lha sampeyan Sutresno. Kuwi krungu. Rata ta ta ta. Singit Pak. Kuwi apa? Apa ini to? Mbok sumpah lho, anu lirike ngono kuwi. Pak Bambang digawe sop kuwi. Minor Mas, minor. Minor Mas, minor. Biar bagus. Potong bebek angsa di kuali. Dangdut sih. Lagu dangdut. Dangdut. Nona minta dansa empat kali. Serong ke kiri dan ke kanan. Serong ke kanan dan ke kiri. La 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 la. Pelangi pelangi alangkah indahmu. Merah kuning hijau di langit yang biru. Cicak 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 di dinding, diam-diam merayap, dandang seekor nyamuk, hat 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 hat, lalu ditangkap. Masuk ini, hap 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 hap, cok. Eh, lagu pertama masuk ini, enak. Dangdut loh Mas. Ya enak, teko-teko pelangi mau bebe. Pelangi, pelangi, alangkah indahmu. Merah, kuning, hijau, di langit yang biru. Tak, tak, cicak, cicak. Amamu apa ya iso? Lagu balonku ada 5 ya lagu versi Chinese. Tenang lho piye? Cina. Mandarin. Mandarin.
si Otto. Ini Mandarin ya mas? Bisa ya, ini lagu. Orang awakmu lah karo-karo, hap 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 hap. Wih lah kayak Mandarin. Lainnya Jawa Tengah, ya bisa. Gak bisa aku. Loh, gak bisa. Bisa, coba. Bisa, coba. Wis wis nang Jawa Tengah. Aku sira to nang Jawa Tengah, aku ora tau jawab. Lah iso mu ning ndi? Iso ning Cina. Kowe ngerti lah aku semasang kaya ngene. Tok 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 tok. Pak Ladusing, Ladusing ndasmu. Ya pringres. Mau kenal lo. Rungokno sik omongane. Dadi apa? Dadi apa? Ya aku kang aran Prabu Majapahit. Sapa? Suswi kaya ngobang. Sang Prabu Majapahit. Brawijaya ya aku. Prabu Brawijaya. Paman Pateh. Kan tuh apa itu kok coba biar ke dalam itu lo kan terus kan itu malah kuno Gusti. Setoy ke sami-sami buat tetap kuno seperti kuno. Kowe lho ngomong apa? Kowe iki Pateh lho. Mbok sing penak lho keadaan. Ngono lho. Patih awakmu dapuk patih gajah modo, aku dapuk patih gajah duduk. Paman Patih Sendika Dawuh. Aja ngket-ngeti to jangkrik. Mau ngono kleru ngene kleru. Ratune jantung lemah. Paman Patih Sendika Dawuh. Ya aku kang aran Brawijaya. Ai budal ana ing Malang. Delok bal-balan. Aku dapat apa? Kene lungguh apa? Prajurit apa? Jangkrik. Prajurit. Lungguh apa? Iki kecopraan jalukannya Pak Dimo itu. Ya dia tindak wantan yang malang. Sedoya yang kaksamu sarujuk. Masa prajurit jenenge kampret. Diceluk pret. Paman Pateh. Dawuk. Budal ono ing Blambangan. Badi nopo nih? Dolan. Loh. Ya apa orang iya tukaran tuh goblok. Perang mas, perang, perang. Ya krek. Ya, sanjak, perang. Gak nitek nopo nih. Numpak. Opo, pikep opo-opo. Aku gak tau toprak, jalannya toprak. Jaran, aku gak tau noprak. Sing noprak kan kuwi sering. Waalaikumsalam. Opo? Dino kalenggan iki kowe kudu manut karo aku. Kursi dat, kursi jalo sik dat, kursi. Paribasan kursi ora enek. Alah, alah usik toh. Di kursi lho dikene-kene sik. Kok rumas aku. Sik. Ben ketara koyo ratu lho ya. Siarno sik, siarno, siarno. Siarno, aku tak macak sik karo kundet. Ngono ya, Mas. Kowe siaran sik. Aku iku nyiarne kedoprak ya. Kowe ratu, ratu. Aku Pateh. Pateh. Iki musuhe ngono ya. Ya. Kowe dadi damar wulan ya. Bisa karep lah aku anu. Kowe dadi apa, Dat? Dadi menak jigo. Aku menak jigo. Aku menak jigo. Aku dayun. Ya. Kowe angkat, angkat. Angkat buta. Iya. Tuk tuk. Eh. Menak jigo. Menak jigo. Menak jigo. Arep ambo usuh. Ya, ora ya. Aco. Duwun kawula nuwun. Para Sutresna budaya pagelaran ketoprak guyon maton ingkang dalu menika badhe anggelar lakon Upin dan Ipin menagih janji. Enek Mas. Lakone apa judule mau? Brawijaya Winisuda. Ketoprak guyon maton dalu menika dipun sekuyung dening para artis-artis ingkang sampun kondang kalongko. Prabu Brawijaya mangkin badhe dipun peranaken dening Raka Mas Percil. Pateh Gajah Mada mangkin dipun peranaken kula piyambak. Tumenggung Wijang Sangka mangke dipun peranaken dening kula piyambak. Emban mangke dipun peranaken kula piyambak. Piye to iki? Aku pemaine ra ngerti sapa ae kok. Sumangga kawula dherekaken
mirsani kedoprak Yen Maton. Dok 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 dok. Dok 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 dok. Thank you.
Leleng, leleng. Kita damar wulan nang ngarep yeah. Yun. Dari gua hantu. Duduk iki critane nek Surip. Oh, Surip. Mbah Surip. Woi. Mandheka ning kene ngali yo timbangane nek kok cipratan oil. Ora iso. Apa oil? Cipratan getih. Ora iso. Aku sing nyekel daerah kene iki. Heh. Yen mengkono sida dina iki budal oleng on kene. Bentuk noning papan kening antara neng aku karo kue sopo sing bakal sumingkir ono papan kini. Sak burungnya kui. Yo. Ayo nyanyi saya ya. Nyanyi mas. Ya nyanyi saya. Lah anu ceritanya terusannya biar mas. Perangnya kiki ngko. Ngko diterusin. Jadi tak umumnya perangnya di selingan. Pak Gimo sekarang saking kadung penasaran. Selingan. Selingan. Pak Gimo kiko. Selingan. Selingan. Iya iya iya. Jo, lara pikir. Sing narimo dong kelangan nang wakri ko masih nyorondo isun sing apa-apa ya. Luar biasa lagu dari Dek Unjung. Belum kita joget bareng-bareng. Oh, belum ya? Belum kita joget rame-rame. Setelah joget rame-rame ada peperangan nanti. Sing di ene to iso no iki critane mau sik bersambung. Oh iya. Pokoke selingi lagu loro Pak. Iya, oke. Bene enggak jenuh. Ya. Awake dhewe yo ora yo. Ya, lah menghibur. Ini khusus lagu banyak. Tolong teman-teman yang ada di depan kalau permintaan lagu banyak ini nopo? Lagu wis tatas oke. Terus lagu Banyuwangi. Apa? Anu Pak, Bu. Nyuwun lagu nopo? Semebiar. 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 Semebiar bisa saya lakukan dan laksanakan kita buat non sewu. Tanya Pak Ted, kita buat rame apa kita buat halus? Buat rame apa halus? Rame ya? Rame. Sampai rame keramenan gak oleh seneni lah ya. Aku jawab loh. Wah segi permintaan. Coba yang rame. Oke. Okay. Mohon maaf, sinden ngadek di situ semua. Ayo, ngadek. Berdiri di tempat. Ya. Berdiri di tempat kita joget bareng-bareng rame-rame. Oke. Okay. Okay. Percobaan atau percontohan. Ya ora? Ya mas. Nadanya seberapa mas? Sing tahu tahu ati ni so bengong ketinggi kolaborasi Mas Deta sama Mas Dar. Dame tak ganti jenenge Dar. Dar siapa Mas? Darmono. Mas Dar, kita buat reggae yang cepet okay. Tapi ngejeleknya dangdut yang kalem. Gitu. Bisa ya Mas Deta ya? Teman-teman ya, kalau kita dangdut yang kalem yang joget sinden. Oh, iya. Coba ya. Perpaduan. Coba. Dangdutnya yang kalem tapi reggae-nya yang reggae cepet. Kita coba. Okay, ya, okay. Karena permintaannya harus kita yang sosok. Sosok. Iya, sosok. Nanti diramaikan oh, Mas. Sosok. Iya, sosok itu cepet. Cepet ya. Iya coba. Jogetnya gini ya. Ini kalau menyer ya. Mulut
dangdut, dangdut sih. Lah pas takon dangdut berarti saman gue ngadek. Lah pas rock utawa reggae yang ngadek yogo. Jadi yogonya gini aja. Gitu ya. Ayo, ayo. Mula tetep sang. Pemusiknya ini aja, berdiri. Pemusiknya gini. Oke, oke. Kabar mesem Oh,
silakan duduk kembali. Mulang eb salam. Duduk kembali ya, duduk kembali. Mas Percil, ya. Mulut tetep salah. Lagu liane orang yang ngomong kuwi tok. Mane aja ngomong mulo to. Loh. Apa kamu? Wes. Apa apa? Mulo. Tete sana. Barbar lo ya, ora barbar lo ya. Apa Mas? Apa? Mulo jane Mas. Mulo. Pengedan rumah. Terima kasih semuanya. Eh, ojo net. Mas. Kancane kesel. Mas Kundet, Mas Percil. Mula. Iki enek permintaan terakhir. Sak durunge awake dhewe pamit ning warga masyarakat kene, permintaan iki Bapak Gimo sekeluarga katuran minggah ana panggung. Ene apa? Coba pentul. Iya. Anggrek iya lali aku kok iso. Iki panyunan Mas, Pak Gimo sekeluarga katuran minggah wonten panggung. Nah, iki mau wis request. Sepote, Cok. Sepote. Ya, Cok. Sing apik to. Sapa kibote kuwi? Wono kibot C kuwi. Rambono iki. Ayo disepoti, monggo dumateng Bapak Gimo sekeluarga monggo katuran minggah wonten panggung, monggo. Monggo, Bapak. Aturan minggah kalih temanten kekalih. Awan-awan.
5. Selanjutnya mari kita bersama-sama foto. Ku foto dulu. Jariku mengeningkan cep. Foto ae mbok Pak apa siarne iki lho. Gaya bebas Pak, anu gaya bebas Bu, Bu bebas mawon nggih, bebas. Coba Pak, ajengi menek napa mawon? Bebas. Maksud e bebas iki gerakane. Gaya bebas ya. Mbak Manten bebas ya. Bebas ya. Ayo saya hitung 1 sampai 100 ya. Banyakkan Mas, kakean. Jangan sampai 100. Ya, ya 1 sampai 3. 1000. 1 2 3. Ah. Terima kasih. Kamu kok enggak gitu? Anu nggih, jenengan anu napa niku kerantos mulo. Nggih. Nggih, Pak. Boten mulo, Pak. Eh, jajal masih. Masih. M-U-L-O ya pokoknya. M-U-L-O apa mas? Mula. Mula tetep sana. Boten usah Pak, boten usah. Lah kok nyebalah, boten usah. Boten usah. Pak. Pak mesti. Pak E sak mulo ya mesti Bapak. Pak, alah kan. Ibu kok boten, Bu. Bapak sampun lho, Bu. Pak. Mesti Bapak ngomong. Bapak nyuwun kembang napa, Pak? Pak, aku rong lho, Pak. Pak, nuwun sewu. Alah lho, Ibu ngitung lho. Mulo tetep Mas Wisnu ya. Mula, ya. Tano. Mas Wisnu wis ngetokne ning sak. Iya, mulo nene. Ajur. Ayo. Delok sik nyucuk apa ora? Cuk. Mula tetep. Manteni lanang wedok, manteni lanang wedok. Ayo mau ngomong mulo. Ni. Bu, boten usah ngedalke teng dompet niku damel blonjo bensin. Ampun. Bu, mau ngomong mulo. Ibu kalih bapak kalih mantan nyuwun tembang nopo? Nah, monggo. Tembang mon lagu-lagu nopo sing anyar? Jenengan rembukan riyen. Pertemuan. Wah, pertemuan yang ku impikan 200, Pak. Loh. Jangkrik. Kok enteng menule regane 200 iki lho. Ora sodak. Amake ditanggap ae bersyukur. Ya wis 200 dene wis mundak 350 nopo. 350. Wis mundak ora ngerti lho. Pak. Ampun tiang kali ini lewat kulo mawon gratis pak. Pertemuan ya, mas. Joget di sini ya, bareng. Joget no button. Sampun. Mas manten sakit, anu nyanyi. Button. Anu joget aja. Yang ini. Masnya ini. Aduh, mbak nyanyi, button. Oke. Gipun. Dan nyapa kosong gipun gitu kosong. Tapi ya, monggo langsung pinarak mawon kulo lagu. Kita nyanyikan apa pertemuan. Untuk teman-teman berdua semoga bertemu selama-lamanya. Okay. Amin. Monggo silakan. Ya, pertemuan cow masih bersama Guyon Mantan Caper CLCS 3 2 1. Matur nuwun Mas. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang minulya.
Mangkaten kula wau ingkang saged kula aturaken wonten karso panjiran sedaya serang campur sari guyon maton Cak Percil CS. Mugi-mugi kanthi sedaya mangkat ugi tetembangan saking kula guyon maton menawi wonten klentak-klentenipun anggen kula matur ingkang kula sengaja utawi boten kula nyuwun Gun Samudra pangasami. Pramila wedal-dalu menika kawula badhe nyuwun pamit saking ngarso panjiran sedaya. Santi Santi Langgeng Basuki.